Wong nek kula ngarani Gusti Allah ya bener wong amara artine. Nggih. Berarti anu nggih, Kong? Napa? Pejabat-pejabat sing ngriki niku nyuwun wejangan jenengan nggih. Nggih. Jenengan sukani napa mawon? Alah, nggih kula paringi mboten ora jengki srei niku. Mboten nangsal jengki srei dawen kemarin. Niku napa mawon niku penjelasane? Dawen. Gusti Allah niku berarti lak kados garwa, Kong. Napa? Gusti Allah niku lak kados garwa, sigarane nyawa. Wis karek sing ngarani, karek sing ngarani ngoten niku. Nggih, nggih, nggih. Mulane genepe loro. Enek lanang ya enek wedok, enek padang enek peteng. Rina wengi lanang wedok jajal. Nggih. Genep. Enek sukma ya enek raga. Pikir zaman. Gone raga tok ya ora iso ngomong. Sukma tok ya ora ngomong. Lah, loro-lore manunggal, lah kowe engko iso cerita apa ya, kahanan apa yang ngerti. Nah, kalau yang buatan di selakang itu, kalau yang buatan gerojok jam Surabaya kok. Nah, kalau yang kalah ke bagian kan mepet no. Nah, apa-apa Gusti Allah, apa-apa Gusti Allah, motor mabur Gusti Allah, omah Gusti Allah, jagung pari Gusti Allah, wonge gak te elok no, lho lah nyambut gawe piye nek go jalan lan mergawe iki lho piye maneh go jalan iki melok sing iso nyambut gawe genep niku wonten gambare wayang Semar Gong. Nah niku pelajarane nopo Gong? Niku Semar niku sing elahi wong sing bener apa sing wong sing kleru? Tapi mang pikir yang leres nggih pendowo karo ngastina apik pundi pendowo ha nggih niki ra melok pendowo gak purun dere ngastina nggih lah niku wong rakus ngastina ora duweke tek nggone kaya ngono kae kaya hake pendowo jane ngojo ngono ra iso nang antek dadi Brontayuda no. Sidik-sidik Gusti Allah terus ngoten lho. Nah, kanon sampean niku mang daku napa mboten. Wong nek kula ngarani Gusti Allah ya bener wong amara artine. Nggih. Berarti anu nggih, Kong? Napa? Pejabat-pejabat sing ngriki niku nyuwun wejangan jenengan nggih. Nggih. Jenengan sukani napa mawon? Alah, nggih kula paringi mboten ora jengki srei niku. Mboten nangsal jengki srei dawen kemarin. Niku napa mawon niku penjelasane? Dawen iki juweh. Kemarin ke kemelian. Ngono kuwi lho. Jengki nakal, srei nakal. Tau mentungi wong namanya jengki niku. Nggih. Tiang niku saged selamat menawi prilakune sae berarti nggih nggih. Nek mboten slametne lakone apik nggih, mboten ngarah to. Nek mboten utang ndak kan nyaur, tapi sampean nek mboten utang ndak ajeng nyaur mboten to? Nggih nggih. Nek sampean wani utang mesti kan nyaur. Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Nek utang dhuwit cari dhuwit penak. Nek utang loro tapi yang pikir utut rin kok kuat nggih. Berarti agama napa mawon mboten masalah nggih kok nggih. Mboten mboten nggih pokoke nggih. Kadang kan merasa bener sendiri agama niku sekeh agama apik kabeh arek sing nindakno nek agame pegangan jane lha ngono ya ninggal ninggal patokan.
agama Islam jape ono iso genah nopora kerehten ki jape iso ndunung nopora karek kowe tok nek wong aku agama ngetok ngono anger wong iso ya ndunung no kanggone apa agama kuwi ngono. Berarti nopo mawon agamane saged slamet sedoyo? Iso kabeh, tergantung kelakuane. Ten. Islam Hindu kuwi pegangan kabeh. Ngono kudu ngerti dununge. Agama Islam iki dununge piye? Agama Kristen dununge piye? Iso nglungguhno apa ora? Nek ora nglungguhno akon-akon tok. Nggih, nggih. Dadane yen leweng kabeh ngono kuwi. Nggih, nggih, nggih. Nah, ten gene rogone menungso niku terusé kok enten sedulur papat niku napa, Gong? Oh, kuwi patokan. Nggih. Abang, putih, ireng, kuning. Kuwi papat. Nggih. Terus manggone abang, putih, ireng, kuning, sing putih ki dasar, sing kuning lakuan, sing ireng kepanjang seneng, sing abang angkara murka. Sing abang manggon ning kuping. Panggoda ning irung, pangrasane cangkem. Pangkrungon, kene sing abang. Krungu sru iki gembrebek. Nggih. Ora serantan. Kuwi iso ngendhaleni kudu. Dadi sekawan-sekawane kedadi kendhaleni nggih. Dadine 12. Kok saged? Dadi 12. Ya, abang, putih, ireng, kuning. Pangroto, panggondo, pangkrungon, pengawas. Oh nggih. Wong rasane enak, aja ngrenak. Wong krungu jangger krungu, wong roh jangger roh, data pinten. Nggih, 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 nggih. Kale wong nang gondo, aja mu angger gondo. Gantene pangene tanggane tepek kleru. Arep piye neh? Nang angger krungu jare ture tek turut. Mati tukarang, jare ture ora nyoto. Yo. Golek ana neng ora. Bali nang rukun neh. Nggih, nggih. Berarti niku kedah dikenali nggih sedulure piyambak kudu dek penenang kuwi ndali ndaline wonesu. Wong ape nesu eling kuwi medun cara geni murup sirep. Jane sampean pripun kula genten tekone. Lho, kok malah nguyu. Kula niki luruh ilmu ten jenengan, Kong. Lah tak omongne nek katek turut ya ora iso no. Nurut to, Kong? Pripun kok mboten nurut ya. Berarti ten kriki mboten angsal ngrasani tiyang. Kerasani tiang, mboten angsal nggih. Ngrasani rasane apik ya kenek to. Oh, nek rasane elek ya keplai wong. Oh. Ngrasane rasane apik. Eh wong kalian nek jagung kok lemu, rabu ya apa tekok. Lho, piye yang rasane? Nek kok paren lemu rabu ya apa tekok. Lho. Nek misale dirasani elek pripun, Kong? Rasane elek ya sing dirasane nesu, ora elek. Mboten misale jenengan sing dirasani awon. Aku, nek rasane masa bodho. Masa bodho. Karep masa bodho. Sing penting aku dasarku eneng. Nek aku elek dasar elek apa? Tak tekokno arep piye. Wong elek ning dasare, apik ki ning dasare. Nggih, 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 nggih. Kados derek-derek ten ngene napa? Samin niki nggih. Agamane nggih kata sing Islam nggih kok nggih. Pripun? Agamane nggih Islam kata nggih. Islam kula nggih Islam nggih duwe. Kristen nggih duwe. Oh, iso ndunung napa ora? Oh, nggih napa anger nggih aku tok ae. Alah alah. Ah duwe kabeh. Agama Adam yo duwe. Kong, riyen jenengan pas tasik nem nggih. Napa nate nglampahi tirakat-tirakat napa ngoten, Kong? Dera kata ya ngomong sang ngomong sing apik. Aja nganti ngomong sing gak bener. Nyedakno wong gak kena. Ngono. Tirakatku ya kuwi. Tirakate nggih kelakuan berarti nggih. Ya tirakate kejujuran kuwi. Kejujuran. Kok ora mangan, ora nduwe pangan golek dhewe pangan. Baru ya. Dadi paringi niki didamel nopo?
nek mboten dahar. Ya mulane kok ora turu. Kewe bengi iki kanggone apa? Nek bengi leren turu, derene yo mergahi yo melek yo turu. Nah, tirakatku mati kuwi kok. Nggih. Aja nglakoni jereng disrei, lakon sing apik sing jujur. Mas yo awane poso, bengine melek, nek kelakuane elek lalar gawe iku. Alah, ya gladrak. Ngapa ora mangan rino bengi yo gumus saya. Boten nate anu Gong, dipanggihi leluhur-leluhur kados Kanjeng Ratu Kidul nopo nate lah. Temu di Gong. Angge mriki ngoten niku. Pripun Gong, triyos iku? Lah niku kek jang pundi niku jobi. Angge kula nyuwun triyos niki. Ngapa? Triyos iku lho. Lho. Lah kula kan bedhek sampean niku kok. Boten ngertos kula. Dan ngertos nggih pun lah. Lho, kok kula tebi-tebi saking Tuban kok. Tiang pundi Gong? Rah kula nggih foto niku sing jangkonge mboten ngerti kula. Nah, tiang kidul mriku lho. Pun ngerti tiang kidul. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niku niku menungso napa jin Gong? Nggih, menungso. Menungso nggih. Nah, kanca tutur kan sing kudu kanca sing apik kok. Niku tahun pinten Gong? Kepanggih jenengan. Napa? Mriki tahun pinten? Halah, nembe kok, nembe. Ajeng bodho niku kalih pun ping kalih mriki. Boten rong tahun masih ngriyen. Iku anak buahe sing tengawi niku kan mriki. Niku nggih dereng mriki jambak pungkonang. Jam pinten ngoten niku? Dalu nggih. Jam kalih siang kok. Jam kalih siang. Nggih. Wujud menungso. Wujud menungso kula njenengan ngoten niku kok. Omongan biasa, taren kula ajeng nglep Jakarta kula penggak niku kok. Ajeng nglep. Lah, ngantek kula tekoe. Soale napa sang ajeng nglep Jakarta. Anu Mbah, diatur batan mboten iki kenging. Anane mboten kenging, asale ngatur dereng pas kula kene. Lah ngoten nggih ajeng kula nglep Mbah. Lah kula teko nek manglep niku pampre kloten ke dereng nggih nyuda nek kangge kula pun ngantos sampean nggih bener-bener sampean ki ambak karep-arepe sampean ki ambak mboten karep jangkata terus mlecek kae kula ngerti sampean niku nek ngenceng ngoten sampean dadi banyu dadi angin degene nggih Mbah panjen ngaku kula bledek deeng landek gunung mung dua mungkin jeblos kloten e jaman nang ngempon bae nek ngoten nggih saedek-edek kula nenda di bagian lah saedek-edek bulak balik saya yakek kok buru mawon itu pasien nem nopo pasien nem ini kata sana kula nih kok tapi keluarga ini jenengan buatan ngertos nih enten tamu nih ku jangan kata yang buatan ngerti deh kula beram-jam nih buatan ngertos oh darin nih omongan dewe. Nah ini ku mesompon kelenggono masa jalu saya tete bagiannya, dah saya tanya bulak balik saya akeh mohonono, lantai band itu pergi malah, buatan sakit, ajeng sedoyo, buatan terima saya tete buatan terima pun, ni kumpul utusan keng pusat mereka, pergi lah mai tu Jokowi, nemen buatan terima mereka, buatan ni ni, Jokowi ni ku nek kar, ano penemu sampan apa yang apa lek? Saya go. Syukurnya apa? Syukur. Zaman melihat rumah itu kena. Zaman. Berarti Jokowi ini gue buatan presiden sembarangan lo. Dulu. Jokowi ini kan tak nih yang dampingi yang pelaku. Kiambak nih dampingi ini ku. Sinten mawon sih dampingi ku. Ya. Kiambak E. Ini ku. Terus. Lagi ini ku. Dan sintennya jengwani sinten. Bunda. Lek presiden kira. Abri polisi dampingi terus Jopi ini zaman ngerti melakunya dewe ya lo ngotongnya gede oh yang dampingi buatan sembarangan berarti ya sembarangan mana nanti maksa ini dan jeblos berarti piyambaknya mangkel Jokowi mangkel oh. Mangkel oh ngomong kali kulo